Ya, marah coba saiki arepe tak suwun dhisik. Ya kuwi nganggo adate biyen-biyen ki ra ana to. Nek pinuju temu manten ki pembukaane temanten ki tari-tarine gambyong. Kuwi ana sejarahe, ana kendangan gambyak. Dadi biyen ki gambyak ki wong. Kyai Gambyak ngamen karo Nyai Gambyong. Maka santarine dadi gambyong, kendangane dadi gambyak. Ndung dindung entana kedentok entan ndulung ndung entak kedulung ndung ketak gendulung tak dedelang tok. Ndulung tak tulung tak ketak tung tak delang tak tungding ngono gambyake ngono. Ning diaturke kibare ngono. Apa Gambyong Parianom. Ya Mas, kaya ngapa Mas Irwan bukan ana Gambyong Parianom, Mbak Nanda men ngaturke dagem. Papat 5 6 7 yuk. Sinden ku anjen sopan ora jamak. Wong pancen ya. Lho, kowe kok ngapa kok marem ngono? Iki kula kados Dara. Lho, ya ora kowe jeneng disambut. Ah nggih. Ing ates sampean kawula muda seling karo Gambyong Parianom. Kuwi upama gambyake ya rono. Nggih, semer. Ndung dindung tak kedentok tak ndulung ndung ndulung ketak ndulung tak dedelang tok. Ndulung ndung tak tulung tak ketak ndung tak ndilang tak ndung dindung tak kedentok tak ndulung ndung tak ketulung ndung ketak ndulung tak dedel ndulung ditanding tak ketun tak tutung tung blantung tak kedentok tak ndulung ndung tulung ndung ketak. Sae mau sae. Sae leku lambeku leku muni ngendangi kowe sae ngono apa? Sae jenengan lek ngendang. Malih ngantos tutuk. Engko kok nanti tutuk ya engko malah ngentekke wektu to. Dadi kuwi tembang dadi kuwi tari Gambyong Parianom biyen diengge ngawali nek pinuju ana resepsi temanten kelena. Nggih. Mengko banjur ana tari hiburan pungkasan tari enggar-enggar utawa tari karonsih. Nah. Kowe cara pasangan karo aku karonsih wong mendesik tenan. Tepung karo Sanggoriti no. Nggih.
Ngerti kowe asma kinarya japa? Nggih. Ngertos. Ngerti kowe karo Menteri Bumi? Ngertos. Dadi lek upama njarwa dasa ketembung kowe sekolah ta? Sekolah. Sekolah mending dina? Teng sekolahan. Ya mesti to sekolah kene, sekolahan ki mesti tegese saiki kelas pira? Semester gangsal. Kuliah. Kuliah. Oh, wis kuliah to sampean? Sampun. Tak kira nek SMA kok kaya bocah lho jenengan. Dadi semester 5. Nggih. Neng Universitas Terbuka. Ngendi kuwi? Mriki, Malang. Wah, neng Malang to sekolahmu? Nggih. Kowe berarti nek tanggapane mulih kok kene nduduk ya, Nak? Kula mendhet online. Oh, dadi ora dadak teko Malang kene. Nggih. Nek pancen iso njarwa dasa ketembung kaya ngapa, ilmu mulihmu sekolah ki kaya ngapa coba. Wong jenenge wong kuliah ki rak kena diarani ilmune di atas rata-rata, mula sing diarani universitas ki manggone ana kahyangan. Mergo pola pikire wit saka rektore, saka dekane, dosene kabeh ki mikire ki di atas rata-rata menungso. Kowe ngerti Sanggoriti? Persuku kata. Persuku kata. Nggih. Ora kok per huruf. Boten kakean Romo. Oh iya. Nek persuku kata apane so ki apa? Song no. Song ya Song. kena. Song niku sangga. Sangga. Tegese nyangga. Heeh. Nggih nyangga. Heeh. Nyangga napa mau? Lah kowe iki arep muni kok dadak teko awal kok wis mandek iki piye jawabanmu? Sangga nyangga masyarakat. Oh, nyok pemane dadi pimpinan. Wis. Sebagai pimpinan niku pemikirannya harus lurus ke depan Romo. Oh, ngono untuk ya. menjadikan desa yang gemah ripah loh Jinawi Karto tentrem Toraharjo. Go niku gondelan kuasane Gusti Allah. Wah, gondelan kuasane Gusti Allah. Nggih. Supaya desane gemah ripah loh Jinawi Karto tentrem Toraharjo. Kok enteng menlehmu muni. Rina wengi ora lali manembah marang Gusti Kang Murbeng dumadi supaya desane gemah ripah loh Jinawi Karto tentrem Toraharjo Rama. Tingkah laku kudu dijaga. Supaya desane gemah ripah loh Jinawi Karto tentrem Toraharjo Rama. Lewung jarwa dosane kok ora penak belas lagi. Wis sing penting kan temu. Dadi Sanggoriti iki sing kari mesti apa? Gemari palo Jinawi Karto tentrem Toraharjo. Nggih, niku bakune nganakne sedekah bumi kan ngoten niku. Supaya desane ayam tentrem jenjem nes kolonir ing sambi kala mboten wonten alangan setunggal menapa. Ngono ya. Nah, saiki ngatona tembang ya. Suasane ra adem ayem. Nggih. Saiki tak balekne tak parakne ning Banyuwangi ya. Banyuwangi. Banyuwangi nganggo pelok 5 apa pelok 6. Pelok 6. Nggih. Ya. Apik. Dadi kabisanmu ki jangkep. Mau rak versine Banyuwangen to? Banyuwangen. Iya. Ngene no, jenenge sinden sing alron ya. Gending iso. Tembang langgam iso. Tembang dangdut bisa. Mayangi tontonan prawan dileboni apa wae kena. Kenging. Ha, coba lek umpama saiki kaya tembang sing sipate dangdut. No, wong Telata Malang ki rak karem dangdut to. Nggih. Kaya ana lagu sing kondang saka Mas Imron Sadiba. Coba nang titik bae, sing sak rep bae, ngono ya. Lelah diriku mencoba mempertahankan semua demi cinta, walau terkadang diri rendah
Pak terus namun diriku tak kuasa menerima pengkhianatan cinta. Langkah terbaik hanyalah perpisahan. Repe-repe tak ya. Engko diucap netizen ya bene wong. Jenenge wayang kira ana ta isine. Ya mangga. Bacotke rembulan kasmaran. Peloke pelok barang. Jadi men seger dhisik ngono. Matur suwun. Apik mak apik. Dadi tak tuduhke keolronane bocah iki iso nembang dangdut, ya iso nari, ya iso nembang langgam, ya iso nyinden. Men suasanane beda, dadekke jola-joli. Tung tak tok. Maka Gendho Prabu. Iki sinden to? Lah dikira apa? Gali. Lu wis kebayaan sanggulan kok iso dikira apa? Ning ora padha lho nduk metumu ki. Gak padane? Gak kaya lodro kan? Lho berarti Jale cek kono Oh, ya ampun. Baleni nek. tak tong. Ebune. Metune kok kaya dagelan ya. Tungtak. Ya. Surabaya. Dadi siji desa ki siji cara ya nok ya. Iya lho Pak Beda ya. Dik. Nek seniman kulonan ki beda, nek wetanan kaya sampean ngono kuwi. Lho, blak kotang terus terang. Iya. Ki marak jola-joli ta? Jula-juli. Adate didadekne piye? Diterusno kidungan lho. Oh iya coba kaya Pos-posan apa? sih. Tuku tahu aja mlayu tahu logor disosor mentok. Awakku lemu rupaku ayu wis kesuwur bokongku semok. Kuwi ora sempok nek ngono ki. Lha apa? Bendoyot. Ngawur punel jare. Mulane nek mlaku kokok. Asik. Jela-jeli bacetke ya. Sego jagung iwakmu jair wong sing ngedong calon DPR. Wah, iya. Amin. Eman ayo nandur sing kenek
Yo. Hei, letak kok. Ayo Pak De. Alon-alon ana. Ya. Angelo diobane kudu tetep obah. Ayo nak. Awas. Hei. Remongane putra begakar apa? Rangkap dung pandu. Yut. As. Awas, terang tung tebakan bumi langit. Dot. Yo, kat. Kose ta? Pengendangnya gawanmu ta? Ya iyalah setel karo aku. Tegese gawanmu apa dudu? Gawanku. Sapa kuwi? Diki? Iya. Diki Firmansyah. Jek dong. Diki Bagus Saputra. Bapak iki jenenge Saputra ngono. Nggih Pak De, paling tidak awak dhewe kudu mengenalkan seni tradisi khususnya kados sonten kala wau wonten tari-tarian to. Heeh. Sing napa? Topeng. Nggih wonten tari topeng saking Malang, nggih to. Ana to? Lho, maksudnya ku teko Malang iki lho, teko Oh, kene kan tradisinya apa seni tradisine kan Tari siji, nggih, topeng. tari topeng. Terus cara wong Surabaya tari remo. Terus ana sing gambyong. Lah ngono. Paling tidak kan cuplikan tadi. Jane nek ngremong ora ana to, ana ngremong Malangan. Ana Ada, bener. ngremong Jumbangan.
ana ngremong Bondowasa, ana ngremong Surabaya. Surabayan. Ngremong ora warna-warna to. Ngono. Werna-werna. Dadi sampeyan iki cukup nduk pisan. Cukup apa? Ya tegese iki ngremong ya apik, ngidung apik, mung siji. Apa? Ya awakmu iki kurokno engko dadine saya apik. Kowe iki jane ayu lho. Lho. Gandeng kelemon iki dadine kaya ngono kuwi. Tengmu nganti tingkat kaya ngono iki. Nuwun sewu, matane jenengan lek mirsani salah. Matamu dhewe kok. Kok teko mata iki lho. Lho, lah saiki awak lemu awake sapa? Awak-awakku dhewe. Sing repot kok sampean sing. Lho, aku ki ra ya jenenge wong dulur tuwa ki piye to? Iya, Pak De, ngerti mbok ngandani sing apik, gak usah awakmu lemu kaya ngene, kaya son, kaya apa. Soale aku wis mbayangke kowe iki tengmu tingkat, ngerti teng tingkat? Enggak, apa? Tingkati pating plentruk lho. Oh, ana welute ngono. Ana welute iki jenenge tingkat. Iku kan cilik, lek aku gede, kan ana anakondane. Aku tau ora ta wong gendenge ra udo ning Padurja ngono. Terus? Tenge tingkat persis kaya tengmu kuwi tadi. Berarti aku dipadakno wong gendeng. Ya ndak kok ana. Ngawur ae. Maksude ngeten lho, Pak De, jenenge wong lemu iku kan seger. Ya wong lemu biasane ambune ra enak. Jare sapa? Enak ae ngomawur jenengan ae lek ngambu gak telaten. Wong iku masih gak ngenyek apa he? Ora kok ngenyek. Mbok aku iku dikeki jeneng kaya Mbak Diana mang RM sapa ngono mbok aku. Ora kena wong kowe iki tingkatane ndoli apa kena dikeki jeneng RM piye? Ndoli matane, Pak. Le, kowe kan Proborini bocah saka ndoli kan ngono to biasane lek muni. Ya ampun Pak De ku lak biyen. Lho. Tau ning ndoli to? Ya tau lah. Dadi apa? Lho ngambek sampean ngono lho. Apa kowe? Apa kuwi? Nggone anu sih. Gremah ta? Sapa aku? Heeh. Ngawur ditoto apa omongane? Mucikari. Ngawur ae jenengan. Maksudnya ndol iku kan omahku cedhek kono, Pak De. Cedhek kok. Wah, omahmu iki jeneng ndoli ya, Nduk ya? Ya cedhek lah. Kacamatane ngendi omahmu? Ya kan maksudnya ku cedhek duduk kecamatan kono, maksudnya cedhek ndoli ngono lho. Sing to Mamerak Sidoarjo to? Sidoarjo. Ndoli iki ngendi? Surabaya. Lah ya nggih endi ndoli iki nggih endi? Nggo ya Surabaya, ya nggo ndoli, jalan ndoli, kate nggo endi iki kok diperjelas. Wong wis sering rono lho. Kok dadak takon iku lho. Muar aku kleru lek ngomong. Kok iso iki lho. Jenengan iku aja ngono, Pak De. Songgoriti iki metri bumi. Metri bumi nyelameti bumi bersih desa. Kowe ngerti kitab Al-Qur'an? Nggih. Kowe ngerti Apa? Apa sih surat Ibrahim, Pak De, insyaallah. Titikake kula nggih mempelajari. Contone piye saiki leh kumulangke piye? Sik kelingan apa ora kowe? Masih, Pak De. Iya, coba. Jenengan mulang napa? Yo surat Ibrahim Oh, mang lho. nggih. Lamemu tak cuwil pisan ngono ngono. Mendelek. Bismillahirrahmanirrahim. Ora apik bismillah iki jelas ngono lho. Ya sik dorong ta lah. Oh. Iki kok dalang iki lho. Bismillah ditagokne ngono seni. Ya mari ngene sik alon-alon jare gak oleh kemrungsung. Lah iya. Iki sing ditot cangkeme sapa sakjane? Ya cangkemmu dhewe ngono lho. Lah Bismillah iki sing genah ngono lho. ya Jale piye? ampun segone teko lho. Anget. Urung bismillah segone wis teko lho, Bro. Lho, kan ngene katiasane panitia kene cak-cek cukat Trengginas, Pak De. Iya saking terginase urung tak pangan dilusi mau.